Oh, ya no. Nah, kende injing napa lagi berangkat nih, Mbah? Dua bar nengar wau. Iki, Mbah, kalau suka nih sabun mandi, Mbah. Enggak nih. Nggih, sabun mandi niki kali sabun cuci piring. Nggih, matur nuwun nggih. Sami-sami. Kan napa, Mbah? Napa? Niki rek dik gejro. Niku. Jeri men napa niki, Mbah? Niku bolong wae diduduk nganti slebet dados pacinge buntet. Oh, kados ngenten iki, Mbah. Nah, toyane ngenten iki mlampah terus nek mboten dik anu nggih, Mbah. Mboten dik gejuk mlampah terus. Oh, ya kaya gini lho. DKI City ini niku kan buntet. Nggih. Lah niku saged terotong ngoten. Ndara mboten ngoten. Heeh. Ya kene sudah di nganu ya, Mbah. Sudah ditutup ya, Mbah. Nggih. Oh, iya. Sudah ya. Ditutup, lha mboten ditutup mengke. Oh, iya. Lah niki langkung etek lho. Enten sing ngasih niku mlebet e kula terus mrik-mrik kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Selamat beraktivitas. Semoga diberi keberkahan dan kelancaran untuk semuanya. Ya, ini masih di Petualang Alam Kampungku ini. Ya, ini lokasi di daerah Menjing, Jenawi, Balong Karanganyar ini, Lur. Ya, ini di persawahan ini, Lur. Mau ketemu sama bapak-bapak yang lagi ini. Nyangkul di sawah ini ya. Ini panennya sudah selesai nih, mau di tanami padi lagi nih. Nah, ini pohon cengkeh, pohon apokat, pohon nangka. Pohon apokatnya ini subur sekali. Pohon cengkehnya juga subur ini lor. Nah, ini ya, ini juga pokok apokat juga ini. Wis mantep. Subur-subur sekali ini. Oke, Lur. Di pegunungan daerah Balong ini, Lur. Kayak gini nih. Sawan wilayah Balong. Pun winae pun pinten dinten iki, Pak? Oh, lagi seminggu niki. Oh, nggih. Ya, ini lur benih padinya lagi usia 1 minggu ini lah. Ngoten kula ndamel video niki, Pak. Oh. Ya. Kirane boten saged danten kirang niki. Oh, nggih nggih. Niki kok arang-arang ngeten ya, Pak, niki? Nggih, arang-arang ngeten. Oh. Jeneng iki tumbasan lho. Kedhe kados ketel kados ngeten niku nggih. Lha niku nek kedhe nggih arang-arang ki namung rodok ketel niku kali niki. Nggih, lha nggih. Niki kok arang-arang ngeten lho. Nggih. Oh, lha nganu do keli ngeten ya, Pak? Boten niku anu boten tikil kok. Oh, nggih nggih. Niki becik nak saged dadi ngeten mangsae. Ini kalian Pak sinten nggih? Parso. Pak Parso, wah ini lur. Oh, mau nganu ya, Pak? Dik tan nemi nganu meleh ya nih. Pantun meleh ya nih. Nggih. Oh, nek jreng nganu sawahe luas e pinten nganu nih? Pinten hektar apa pinten nganu? Nek ora nganti hektaran. Niki niku lek tak selo-selo niku ngaler kali gedok nih. Oh, kali. Niki kali ngirhal pinyang niki. Oh, niki kan. Oh. Enten iki seprapat napa sewolon, Mbah? Nak mriki, Mbah. Nak mriki jane ukuran sewolon. Ning nak nak mriki jane seprapat ning nak daerah lermu ku printen sewolon ya. Oh, nggih nggih nggih.
Dalam ibu juga. Kulo nganu mbah. Saking daerah Sragen kulo mbah. Wow. Daerah Sragen. Wow, kali Pak sinten wow. Parso, Cip Parso. Pak Cip Parso. Cip Parso. Oh, nggih nggih. Iku lo ngono. Ya, kendhe enjing napa lagi berangkat iki wow, mbah? Kulo bar niku anu wow. Ini mbah, kalau suka nih sabun mandi mbah. Enggak nih. Nggih, sabun mandi niki kali sabun cuci piring. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami mbah. Iko nganu ndamel video keliling-keliling teng sabun ngadeng teng kampung ngeten niki mbah. Oh. Nah, Mbah Putri nganu nggih. Teng dalem mboten nganu nggih. Teng dalem. Oh, nak kampunge jenengan Putri, mbah. Bulurjo. Bulurjo. Tiyanggen kula nggih angsal mriki, Mbah. Lah, dusune pundi? Kampunge pundi nggih? Tiyange niku nganui. Wingi pas ngiring manten niku mboten wonten munggah ngeteni dipendheti beto trek iki malan. Mboten mriki, ana lan mriki wonten mawon niku. Wah, oh berarti Balong mriko sing mriko nggih. Terminal Balong mriko ngeteni. Nah, Balong niku nak grad sekitar Balong niku saged danten. Oh, sekitar ratusane. Nggih nggih. Nah, kene kula niku lek nggih niku nggih pegunungan niku, Mbah. Nggih, pegunungan. Niku, wah, niku gunung, niku Gunung Lawu nggih, Mbah. Napa di? Nika? Gunung Lawu. Gunung Lawu lur. Ya ini lho posisi di Dah Gunung Lawu niki. Di Balong niki, Mbah. Teng temote Balong jetes mriki. Kula to. Mriki temote pundi, Mbah? Kula temote anu Paranganyar. Nganune mriki kampunge kampung jetes. Jenawi. Beceng. Jenawi. Menjing Jenawi. Oh Jenawi nih ya. Oh Jenawi. Ya ini ketemu sama Mbah Cep Warso. Warso. Mbah Cep Warso ini. Warso betul Warso. Oh nggih, Mbah Cep Warso lagi ini buat lahan mau ditanami padi lagi nggih Pak. Oke, okay, lur, ini masih di petualang alam kampung di Jenawi. Temote Karanganyar nggih, Mbah. Oke. Okay. Nggih ngeten Mbah Parangin Mbah, kula tangane Mbah. Nggih. Amit nggih Mbah nggih. Nggih. Kita urut cukup sekian, banyak terima kasih. Lah niki ajeng Dik nganu napa Mbah niki? Napa? Niki rek Dik gejro. Niku jeri men napa niki Mbah? Niku bolong kang diduduk nganti slebet dados pacinge buntet. Oh, kados ngeten niki Mbah. Lah, mboten niku mungkin anu toyane niku saged. Toyane ngeten niki mlampah terus nek mboten Dik nganu nggih Mbah. Mboten Dik gejuk mlampah terus. Oh, ya kayak gini lho. Gejuk Dik. DKI City ini niku kan buntet. Nggih. Lah niku saged terotong ngoten. Ndara mboten ngoten. Heeh. Ya kene sudah di nganu ya, Mbah. Sudah ditutup ya, Mbah. Nggih. Oh, iya. Sudah ditutup lho, mboten ditutup mengke. Oh, iya iya. Lah niki langkung etek lho. Enten sing ngasih niku lebet e kula terus mrik-mrik kan. Oh, nggih nggih. Oh, nggih. Nggih, ngeten, Mbah. Mari ini, Mbah. Nggih, cukup sekian. Banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.